Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Akhirul ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gongeng panduwun ingkang tanpa pindhan dheripun Bapak Ansori keparang ngaturaken waosan ayat suci Al-Qur'an mugi ingkang dipun asta punika faedah saged maharini penggalih kunjukipun Sri Putra Putri mantipun Rokawah Mas Anggadi Priyanto kepun Bayu Febrika Ayu Pramesti. Dados keluarga ingkang ayam tenten kebak barokah fidini wa dunya wal akhirah. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah. Amin amin Allahumma amin. Iki kalenggahan siang menika candhak adicarasaken kepada samangke putra putri manten
Risang peringatan putri lagu kepala samangke ngadani upacara sembah kum kemalebu ugi kalajengan samangke rombongan sangkep ingkang samangke dipun pradi saking saipun Ibu Parangga Busana Tataria saking Aura Salon MUA saking Semen lumaksana mugi tansah memuji mring ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Jengkara Sasana palanggahan dipun Ibu Parangga Busana Tataria Sanggaria saking Aura Salon saking Semen kepareng meradosaken desa kang lumampah pindah kepangadani upacara bapa timbang pakne ibune kepiye pawartosi putra putri sakon bobot bebet timbangipun paling wis padha imbang napa durung pakne iya bune apa sing didhawuhke apa sing diwelingi kabeh wis padha imbang sedaya bebet bobot imbang katresnane imbang sayange imbang pangupayane imbang gaweane bune rasa kuwatir putra putri anak dhewe wis dongkap dewasa among wae ibune awet dhewe nyinaping pangestune wae supaya imbang sak kabehane anggene bebrayan putra putri sakaron ibune iya pakne aku wis percaya karo pakne yen to putra sakaron ning Ayu Febrika karo Mas Angga imbang katresnane imbang donyane imbang gaweane pakne iya keparadene putra bobot timbang usaha kepareng paripurna samangke sampun paripurna bobot bebetipun kaimbangaken remampah kepareng samangke putra putri punang manten kepareng sanggo nyutampe pangestu nyun sembah sunggal bumi Rahayu Febrika Hayu Pramestu kepareng aturang sembah pangabdi kunjungipun ingkang garwa Angga Dwi Priyanto pun putra putri manten putri wong ngandikan Mas wong aturang sembah pangabdi kula puja Kang Mas hantra patuko jejemat jambung kula Kang Mas ya nggih adiku nggih garwaku nggih putraku garaku sigarane nyawaku yo tak tampa pangestumu yo nggih banget panarimipun Kakang terus anipun Kakang ora ana wong lika coba mung Siadi Febrika yang kira seneng saken dawa Kang Mas jejemat jambung kula Kang Mas panguluman kula panguripan kula Kang Mas iya ora ana wanita lika coba mung Siadi 1001 widodari mung Siadi sing tak pilih teguhan tekaning Semen wong jarak 10 menit bakal Siadi tak gantur tak pilih ya nggih sendika ngestaken Dewa ayo kira kene ora dadak angkuswan tambeng pangestu luwih becik adi nyun sungkempeng ring deripun bapa Isran Ibu Mutika sendika ngestaken Dewa Kang Mas wong Kakang penyayang dhisik Siadi semoga Kang Mas semoga kula dheweaken
Kebiasaan keparang jengaripun putra putri temanten kini Siadi tak kandi sowan maring bapalan ibu Siadi sendika ngestaken dawuhan nanging Siadi wonten timbalan dawuh sowan maring bapalan ibu ora kena nggawa barang curiga barang landhep barang lincip utawa pusaka apa wae lajeng iki ana pusaka wong saged grawali kacobotipun nusuk Siadi sing ngati-ngati sendika ngestaken dawuh Kang Mas Lepat nyuwun pangapunten kala sedulur jadi pun putra putri panganten sumangga Kang Mas kula dherekaken ayo para suwari ngabiyang lara marang bapane bunyi tawe pangestu ing asawis kula wentah suwenane gesangan alam donya iki nggih sendika ngestaken dawuh Kang Mas sumangga Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, mara sepuh kula ingkang sowan, kula pun hangga Dwi Priyanto. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Semanten ugi kula Kanjeng Rama dejimat gesang kula, panguripan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Ya nggih anakku yo nggih putraku Febri Ayu Pramesti tak tampa pangestumu mung wae welinge bapalan ibu sing ayem-ayem tentrem tuwuhaken katring ang sejati kebak suci anggenmu lelabuhan kates muga-muga ing tembe mburi gayuh kamulyan gayuh katentreman lan gayuh karahayon yo nduk kono sugeng karo ibumu kono nggih putraku anggah sugeng karo bapakmu kono nggih wis tak pangestuni ya nggak tak pangestuni masuk kuwi anak mantu ra tak beda-beda anak mantu lan anakku dhewe tak rungkep dadi tak open siji nggih sendika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kula pun Fabrika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu lepat agung pangapun sedaya kalepatan pun Fabrika kalian Kanjeng Ibu nyuwun tambeng pangestu Kanjeng Ibu anggenipun Fabrika kali Kang Mas Angga gayuh kamulyan gayuh katreman manggih sakinah mawaddah warahmah lan Ibu ya nggih anakku ya nggih putraku saklara tak pangestuni anggonmu bebaran aku mung wae eling lan waspada eling nindakake kewajiban waspada anggonmu golek gawean tak pangestuni lan wong iki muga-muga ing tembe mburine anggonmu gayuh kamulyan saha kalsan kasembadan eling aja nganti nirake 5 wektu saben dinamu ya nggih sendika ngestaken wis kono sugeng karo ibumu karo bapakmu sing saka dawuh ngereng kono nggih sendika ngestaken dawuh kenging panuwun Kanjeng Ibu mong wae ibu karo bapak meling karo Angga wonten timbalan dawuh titip anakku wedok ya nggih Fabrika Ayu Pramesti tresnanono ya sayangono ya cintaono ya kasihono dan nyatane kowe kaya tresna karo awakmu dhewe aja nganti bodak lara apa meneh bodak sia-siake ya nggih Angga sendika ngestaken dawuh sedaya patiku ngono Kanjeng Ibu kula ingkang suwun kula ngatur pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu ya nggih anakku Angga Dwi Priyanto tak tampa pangestumu ya nggih rasane pun ibu kaya gedhodhok nang awane iki ya nggih ora dadak kanggo kesanggan ukuran aku muga-muga tembe mburine gayuh kamulyan katreman ning manjing karahayu ya nggih sendika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu sendika ngestaken dawuh Kanjeng sugeng karo bapakmu kono nggih sugeng karo bapakmu kono nggih putraku putriku mantu Fabrika kula wonten timbalan dawuh indahake kewajibanipun ingkang putri ya nggih hangane hangaromi hangur kepi apa gaweanmu sing nang omah ditindakake sak rampung ya nggih sendika ngestaken dawuh omah-omah sak lemah ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh kono sugeng karo ibumu kono nggih putraku Angga sugeng karo bapakmu kono sugeng karo bapakmu sing wis gawa wantah ya nggih muga-muga
enten pemburi anggen munggayuh kamulyan saayah-ayah tentrem sandika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama bocah sing jentorong bocah sing gagah gedhe dhuwur Angga Dwi Priyanto rina lan wengi anggenmu bebahan agung wong we bapak wis pangestune bebahan agung muga-muga ing tembe mrene anggenmu nggayuh kamulyan mangun keluarga ingkang ayun-ayun turun kados bapak lan ibu sing penting siji tinggalno pikiranmu sing negatif tuwuhno pikiranmu sing positif supaya anggen beran agung manggih kamulyanipun donya dereh akhirat ya kira sedika ngestaken dawuh wis kono tutupno kewajibanmu kono kantor guru kono manggih wis nggih kono putraku nggih mantu Febrika tutup nanggen kaya kono ya nggih lelabuhanipun karo Kang Mas Angga kono nggih sendika ngestaken dawuh Kanjeng Ibu wis parang paripura samangke ngajeni upacara sembah sungkarbi kajang samangke gitar kepul hondra wino unjukan dua penting kerobongan cangkep lumampah sepisan samangke kacar kucur guna kaya lumampah ibu mengitar kepul hondra wino unjukan gitar dua penting Kang Mas ini mengamputen kula bangsa langgung rumiyin itu saka punika Kang Mas ya Siadi garwane kakang sing tak tresna ya Siadi ana timbalan dawuh Kang Mas banget tresnanipun kakang karo Siadi iki kanthi syarat sarana ngadani upacara kacara kucur guna kaya tandha tresnanipun kakang karo Siadi ana wujude kacara kucur wah sak lebetipun kacara kucur ana beras kawak kacang kawak ya duwe kawak muga-muga ngeten pimpinane anggen berani agung muga-muga sak kawak-kawak dhuwur sak kawake ibu mantri nggih sandika ngestaken dawuh Kang Mas iki kepala lumakstur kacara kucur guna kaya ingkang jaripun para Mas Angga Dwi Priyanto netepi kewajiban ingkang kangkung hamasraken kacara kucur guna kaya tandha tresnanipun Kang Mas Angga kalipun Bayu Febrika iku tampanana ing nggih Siadi kacara kucur guna kaya kita tumplek-blek nyawane kita pasrahke yen nyatanipun kakang ana rejeki sithik ya tampanana sithik ana rejeki akeh ya tampanana akeh nggih sandika ngestaken dawuh Kang Mas sok disuntek blek nah Kang Mas piye kacara kucur guna kaya punika semonggo kaditepaken dening Bapak dari semua ayo kene tak kandi nggih Kanjeng Ibu Kanjeng Rama nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kula titip asik guna kaya saking Kang Mas Angga Dwi Priyanto ya nggih tak tampa ya nggih asik guna kaya punika kula tampi ya tak tampani tak simpen kanthi primpen ana sembange bapak lan ibu muga-muga ing tembe mrene syukur bake ibu lan bapak duwe rezeki sithik bakal nambah asik guna kayamu ya nggih sandika ngestaken dawuh kalajengaken samangke paripurna ngatur guna kaya dar kepul hondra wino ugi unjuan kita wening keparang mangayun suram-suram dewangkara kingking leramasnya kang layon oh
donya hilang ingkang memanisi wadananira layun kumel kucel ranyo maratani anakku sing sak dimik-dimik marlianan Nduk. Ana dawuhmu apa, Mak? Syukur alhamdulillah pendaramu yang wis paripurna nganteni upacara sungeman Nduk. Ugi kerobongan sang kalajengken dar kempul Handra Wina. Oh. Dar saklimah sekul punar. Heeh, sekul punar. Sing kakung dulang sing putri, sing putri dulang sing kakung. Nemi werdi ingkang menika sami dulang-dulangan, sami nyambut gawe, sami katresnane, sami bektine Nduk. Wah, ngono ya, Mak. Dulang sepisan sing kakung dulang sing putri menika meni werdi. Menika Kang Mas Angga dulang ingkang putri menika nemi werdi. Panguripan pangupaya jiwa menika Kang Mas Angga. Kewajibanipun ingkang kakung golek pangupaya jiwa Nduk nguripi keluargane. Oh, ngono ya, Mak. Ugi dulang ingkang angka kalih sing putih dulang sing kakung punika nemi werdi. Nah, menika kewajibanipun ingkang putri Rahayu Febrika Ayu Pramesti Nduk. Tumrape wong wedok nang omah golek pangupa, golek pangujiban. Apa sing omah gawe kudu diranggepi samudayanipun Nduk. Oh, contone Kados isa-isa nyapu ngepel umbah-umbah sakabehane gawe nang wedok kudu diladeni kudu diwajibi Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Ingkang pungkasan menika sareng dulang-dulangan menika sami tersane sami nyambut gawene kerja bareng, kerja keras. Padha nyambut gawene padha percayane Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Tresna banget. Ya. Gumiak atur ya, Mak. Nggih, gumiak atur samangke atur panglipun Nduk. Wonten panjenipun kanca saking digital Jawa kapareng atur Manem Bromo. Oh, ana vokalis loro. Oh, sapa? Nila karo Amu. Oh, ngono. Dereke kabeh. Kabeh no ben ra ngantuk kok bar madang bareng kok ya. Ben ra madang ben ra ngantuk yuk ngadeg bareng ngono. Nduk Nila kalipun Nduk Amu monggo kepareng jumeneng. Omahipun kanca saking digital Jawa sumangga. Kapundhut gambaripun lumantaripun FA foto dokumentasi semoga. Nggih, ngaturaken setunggal lelagon sesarengan digital Jawa. Mas Dalang Injis.
terima kasih sebab nuwun. Setinggalaken kaperwakan ki panglipur lumantar kosa kawacan digital Jawa. Kalau silakan sama lagi berkait foto menikah semua kasapat mengikat suun berkait foto lagu rumbien keluarga dari teman-teman putra bagi wonten pun Bapak Sukatman sekalian, Ibu Sulis sekeluarga, Pak Soleh sekeluarga, Pak Ali Mas Hudi sekalian, Pak Bisri Mustafa sekalian, Pak Lani sekalian, Pak Agus Priyanto sekalian, ugi keluarga besar Bani Suroso, ugi Bapak Sebenu sekalian, Bapak Pardi sekalian. Lumampah foto keluarga saking teman-teman kakung, ugi mangke kasusul keluarga saking teman-teman putri. Wontenipun Bapak Sukatno sekalian, Bapak Kamat sekalian, Pak Yanto sekalian, Mbah Darmani sekeluarga, Pak Jemani sekeluarga, Pak Misdi sekalian, Pak Ali sekeluarga, Pak Yoto sekeluarga, Bapak Haji Supardi sekeluarga, Bapak Margono sekeluarga, Bapak Forniko Udah keliru aku. Bapak Forniku sekalian, Bapak Ali, Ibu Ani keluarga sedaya. Ugi kerabat manten teman-teman yang hadir ingkang rawuh semoga berkah foto kalian bonang benenganten. Hanya rengi candaan di cara kalajengipun tanggap wacana atur pasrah panampi nyuwun pangapunten samangke paribono pasrah menika putra putri teman-teman estu samangke kapareng kagirapaken semoga berkah foto langkung langsung kemawon boten sah dangu-dangun mengke boten sah keduratan samangke nggih. Ngedeni pacara tanggap atur pasrah Duta Sarya nyeripun Bapak Suparmin Ibu Siti Istika kepareng Kang Piji kepareng aturaken pasrah nyeripun Bapak Amin Suyuti kunjuk Bapak Amin Suyuti kepareng jengkar sasana palagan tumu sasana pambihara kepareng jeneng jaripun Bapak Suparmin Ibu Siti Istika lemah kadya ing Mataram pindahe. Telangan ning kalanggian agar wandamu cari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Dumateng para alim ulama, para kiai pini sepuh, aji sepuh lan sedaya pepunden ingkang tansah kawula hormati lan ugi dumateng panjenenganipun Pak Islan sekeluarga ingkang tansah kawula hormati. Minangkaning atur kawula memuji, monggo sesarengan memuji lan memuji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing menapa ing wekdal menika kula delah panjenengan sami saged bermuajahah berkumpul wonten ing dalemipun Pak Islan sekeluarga kanthi sehat wal afiat boten wonten halangan satunggal punapa-punapa.
Salawat serta salam tetap kita limpahkan pada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun wiwit saat mingko ngantos dumugi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kawula hormati, kawula atas wakil saking rombongan menika kuwatah enten nek gangsal atus ngoten. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kelenta-kelentinipun, mbok bilih wonten punapa kemawon ingkang boten nyocoki wonten penggalih panjenengan sami, terutami dumateng Pak Islan sekeluarga. Kula mawantu-wantu nyuwun gunging sih samudra pangangsami. Salajengipun kawula wantun jumantaka wonten ngersa panjenengan sami, kawula wakil saking Bapak Suparmin lan Ibu Siti Istikah. Kula wau nyukani amanah dumateng kula. Sakjane nggih wonten biyantone saking bungahipun Pak Parmin kalian Ibu Siti Istikah ngantos boten saged ngomong napa-napa kados kula niki. Estu niki kula nyekel mik tembus pindah niki. Nuwun sewu, nuwun sewu. Inggih Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, Bapak Suparmin kalian telah Ibu kalau wau nyukani amanah dateng kula kapurih nyampaiaken salam dumateng keluarga Pak Islan sekeluarga, khususipun lan umumipun dumateng ingkang hadir wonten ing mriki kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanah ingkang angka kalih kala wau kawula kapurih masrahaken putranipun ingkang asma Angga Dwi Priyanto. Pramila saking menika mulai saat menika Mas Angga Dwi Priyanto kula pasrahaken wonten ing keluarga Pak Islan sekeluarga, khususipun lan umumipun masyarakat mriki kanthi pasrah bongkoan, ateges nggih wonten nggih ngeten niku. Pramila kala suwun keluarga sageta membimbing membina ing akhiripun saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Inggih menawi dipun tingali nggih gagah prakoso ananging pengalaman masalah rumah tangga lan sanes-sanesipun babakan rumah tangga dereng anggadhahi pengalaman punapa-punapa. Pramila kawula sekeluarga saking keluarga Pak Suparmin lan Ibu Siti Istikah mawantu-wantu bimbinganipun mekaten. Salajengipun sak mangke sak paripurnanipun acara kula sak rombongan nyuwun doa restu, nyuwun pamit. Mugi-mugi pamit kula wonten ing mriki kula sak rombongan kang ing mriki mugi-mugi tansah pikantuk wilujeng selamat mboten wonten halangan satunggal punapa-punapa. Salajengipun benjing dinten Selasa nggih. Selasa Surya 3 dosa tabuh songo temanten kekalih kapurih dolanaken wonten ing tlatah Ndawuhan Kerten saperlu badhe dipun tepangaken kalian keluarga lan tangga tepalih mekaten. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, ingkang terakhir
niki saking kula pribadi nuwun sewu kula blepotan, yakin kula blepotan. Kula wonten ing aslinipun kula niku tiyang Surabaya. Nuwun sewu, asli nuwun sewu. Basa mriki lah ndredeg kula yakin. Senior kula jane iki kathah Pak Wal, Pak Nen ngoten iki. Ngapunten niki. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, saking kula pribadi mbok bilih wonten kelenta-kelentinipun atur kawula nyuwun gunging sesamudra pangasih pangasami ing akhiripun akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atas titis pijang ngablang jatuh terwaca terpangan tiga pasrah jatuh sore jadi pun Bapak Suparmin, Ibu Siti Istikah jadi pun Bapak Amin Switi. Sampun tunggap dangu anggenipun wonang pinanganten ingkang wasa teki binaturata estu kaparang samangke kakirapaken kirap kanan dengan kasuk busana kasatriyan tusuk laku tentang balung Rahayu Tumini sumangga hangandi pagrayu pagar bagus kakirapaken wonang pinanganten sumangga. Nah, monggo pagrayu pagar bagus tusuk laku tentang balung Rahayu Tumini sumangga kakirapaken ponang pinanganten hangatut busana kasatriyan kasuk busana kasatriyan monggo lumampah gumek repot menika sampun kawis tinggal serampat mawon Kang Mas monggo entrak tunggu tak jangan ya foto keluarga kelabakan samangke paripono kirap poko kalih lelelo Kakirapaken kalih kula ingkang sawanyo pangapunten monggo
Monggo kula ingkang sawan Gusti Ratu monggo kula tirang monggo Gusti Ratu monggo kaparan Singasana Palenggan Hang Ratu Busana Kasana Ratu Busana Kasana monggo nuwun lumampah gubuk asmara kepareng abiyate karsa yen aku Rebek kepareng cucuk laku condong balung ya cucuk lampah tangan di pagrayu pagra bagus Tomapak putra putih dawang pengantin Rahayu Febrika Hayu Pramesti kare para Mas Angga Dwi Priyanto Binarebek kepareng sampun busana kirap kana lendran rasuk busana kasatriyan Rongoleng sarios susuk laki susuk balung dasar Bathara Indra lamun to gumirek lumampah lumangsana ukel karna tawing lengoh ngiwa lengoh nengen krisik ndangak mengisor semonggo Gusti Ratu kula aturaken ayo minggah wong sadhili kayangan saya merati ayo jumeneng duke kakirapaken kandiran hanya nengi kadang pramuladi sineman kepareng ngadulaken pasugatan daros kunju sagung pratamu samudayanipun ayo monggo rampungke nenono kula sawasa
nuwun ingkang tanpa pindhan kagerapaken wonten kasuk gusa kasatriyan hanjene kadang pramuladi semas monggo keparengan dhateng pasugatan konten kudus agung pratamu samudanipun.